Tuan rumah dulu nggih. Soale iki sing nanggap. Ayo Mas. Sacet Mas selak bengi. Tuh. Wis jam pira iki wis jam 10 ha. Jam 10 iki jek sore apa wis bengi to Mas? Oh jek sore to. Tepuk tangannya dulu mana ayo? Tepuk tangan endi? Tepuk tangan dulu mana ayo monggo? Paling kabeh wong-wong ki do pangkling paling ya. Pangkling gimana? Kan biasa